sak lawase kang temekane Pati. Ingkang kula suwun kados mekaten Kang Mas. Awit kula boten badhe tresnani priya sanes kejahe panjenengan. Jalaran tali sutraning asmara pun sampun niket dumateng batos kula Kang Mas. Yen to pancen kaya ngono, tembung ndak menapa boten Kang Mas. Ageng tresna kula dumateng panjenengan. Kula tansah aji kecalan panjenengan. Wong tenane ngene sekarang. Inji. Pun Kang Mas bakal pun pamit kelawan sirami. Badhe tindak pundi Kang Mas? Kang nalika semono pun Kang Mas nampa surat idran, kang pun Kang Mas supaya temeka ana ing sendang pelataran titik ngarsane Bapa Resi Wilmaya. Ing papan kono Bapa Resi Wilmaya bakal nganakake saraseyan. Mawita kados ngaten salam talib kula kagem Bapa Resi Wilmaya. Kaya ngono. Yen to panjen kaya ngono, pun Kang Mas den pamit kelawan sirami. Ingkang atos-atos kula kantos sak rawuh panjenengan mugi enggal anggadhahi momongan lan bebrayan Kang Mas Matias. Munggah ana ing sangane pamuja. Peminta karo wong pasane Gusti kang akeh jagat. Dongake bojo iki slamet. Namung isto ageng Kang Mas. Pun Kang Mas den pamit. Kang Mas bangun. Kang Mas bangun. Yen kaya mangkono, aku bakal munggah ing sanggaran pamujan. Tansah mujeke marang garwaku ya Kang Mas Panji Asmara bangun. Mugi kalis ing sambikala. Supaya nerekake tindake kelawan Kang Mas Dipati Piyoso temuju ora ing Padas. Merga wektu iki Bapa Resi Wilmaya bakal nganakake sarase. Nanging sadurunge aku lan kowe kabeh jumateng ing Padas. Dadi barang siyagane para prajurit ing Kabupaten Taun. Kula aturi nesani piyambak. Sedaya para prajurit sampun siaga ing gati kantun nggodho panjenengan. Ngawe kali budaling para prajurit ing Kabupaten Taun. Tak bolongake kelawan. Namung ngestaken dawuh. Enggal budalake wektu duwe. Anu nggih. Estio Sanjoto lumaksana magito gitu. Tanjo! Tanjo! Mawantu-wantu dawuhku kelawan kowe kabeh. Iki momong pinungko sarasena ana ing Padas. Mergo Bapa Resi Wilmaya yo kemudian Mas Dipati Piyoso. Iki manane sarase kula tak jaluk aja nganti ing kewajiban. Tanggap ing sasmita iki. Ajo! Ajo! Upami kula turu mboten saged ngipi
upami kula melek boten saged musik tak nolo babar pisan nggih rawuhipun pepakan nggih duging pangurahan Jawa namung saktengipun kula dawuh sampean kabeh kepareng apa badhe mbut peksa setunggal bloko setunggal kula witi saking Namastipati Handaka Putra nggih nggih Handaka Putra nggih nggih pun dangu kalih Bapak Resi nggih cobi kula tak ngut peksa nggih nggih wiwit sampean masuk lemah putih urawan pipun kabar iki Popur, kula mboten saged serat. Menapa ingkang kula aturaken nggih niku bebateng kula slamenipun cecitlu wonten ilmu. Golek sawiring ilmu kautaman. Wiwit menika kula kenging dipun wastani tiyang ingkang sempurna. Pun sempurna nggih kula minangka dados pengayoman. Sekawan sampun kula lambai. Ayo minayi menyenaki. Wonten negara kula tentrem. Kawula kula padha kepenak uripe, boten nate kekirangan samubarang klap. Lan negara kula kuncara mati dumugi negari sanes-sanes. Awis saking panjenengan. matur nuwun Nak Mas Panji Asmara Bangun dawuh katimbalan kula Bapak Resi lajeng pripun kabare Junggala namung keparepah kula ing wedal sak menika kawula wonten ing Jenggala kalis ing Sambikala lan malih anggen kula urip tembayatan kadiajeng kalih Candra nggih Sekartaji rupaos bagya lan mulya sak sampunipun kula ngangsu kawruh ngarsanipun Bapak Resi Moyo matur nuwun matur Nak Mas Dipati Birawa Seta Dawuh guru dawuh. taun pripun Wah, ketaun sampun majeng. Tegesipun majeng duk rikala kula dereng yuswa wonten ing plataran walah metaun sami rusak wewanganipun. Nanging wekdal sakmenika sinaran kula dados murid Bapak Resi Wirumaya. Wewangunan katon edi peni. Panguripaning para kawula mubra-mubru alabur madu. awet Nggih, ora sih. Sedaya kula awet kabekta saking pincaripun Asturata. Nyatanipun wonten ing dalam kasatriyan wedal sakmenika ugi boten wonten satunggal kawula ingkang sami nanang kekirangan. Kula ngrumaos sedaya kula wau awit kula menika sampun manungsa wonten ngarsa panjenengan Bapak Resi kula. ngaten nggih kala wingi dalu kula menika nyuwun wonten seripun Bathara pikantuk wangsit keng mawa wewintean Nak Mas sampeyan kabeh bupati saged lono tur wigawa kedah kecondhokan Wahyu Cempaka Mulya ning saking abote kedah wonten satunggaling serah-serah watos sampai saged mujudan mungkin saged kalampah kecondhokan Wahyu Cempaka Mulya pripun Mas Handaka Putra Saga nggih Bapa Wilujaya nggih ngendika panjenengan boten saged dipun lepahaken. Menapa ing wonten jagating beberan mesti mawi pituas. Kepengin waret ya nyambut gawe. Kepengin duduhe ya kudu tuku. Jumbuh ketika dipun Bapak Resi Wilujaya.
bisa ngemudi kabupaten ing sowang-sowang lamun kecondokan Cempaka Mulya. Ning ana sasran aniku pas leres jerebat iki bawa piye to. Oh, Iki lho. Leres iku. kula witi saking Nak Mas Dipati Dirawos. Nggih, monggo. Nggih. Sesajining sampeyan nggih, Ger. Pitumbase Napa niku? namung trimah prawan kathahipun sekawan dosa. Prawan sekawan dosa cacat. Nggih. Guru panjenengan boten sah watos perkawis sasran 40 rawan cacahipun. Kula boten badhe suwun napa malih namung sekawan dosa prawan. 100 prawan lo saged waton kecondokan Wahyu Cempaka Mulya. Sampe sagai Kula sagai ning mligi prawan Karangwana nggih. mriki prawan Karangwana nggih. Mengke dusun Karangwana kula bengi kula padosi prawan sing ayu-ayu genep 40 kula setorke teng sampeyan. Dirawos Sekti Paring dawuh kula. sampeyan boten prantrimah rondo. Rondo. Kembang pirep jambul warsi umur 110 tahun. Cik, ngestaken dawuh kula. Sauger kula saged kecondokan Wahyu Cempaka Mulya. Kula sagai. Mas Panji Dawuh kula kula sampeyan kedah masrahaken. Boten sanes namung Dewi Kertatinggi Galuh Candra Kirana nggih. Bapak Siwilmaya. Kula saged mondokan Wahyu Cempaka Mulya sasrane garwa kula pun Sekartaji Galuh Candra Kirana. Leres. Menawi to kados mekaten kula sagah Bapak. Sewu. Kula kaget ing wetan. Apa ini, Boy? Nggih. Kula nyuwun pas giliran kula dipun sundolan. Nggih. Kula nyuwun wekdal badhe omong-omongan kalian kula. Sumangga nggih Handaka Putra monggo. Adikku wong bagus, kadangku wong dronen. Dam katimbang Kadang sumemani ing jagat jenggala. Coba pun kakang tak takon lan ditakon kuwangsu. Wis tok pikir kanthi ning atimu kudu masrake sasran bojomu sampun Kang. Iki ora mergo sapa bewedi, ora mergo sapa kowe engko. Iki nek ora tenggang kamu ditugolo, ning pancen wis saja Pancen menika leres. wilayah lan padimu cilik. Ning ingine aku sedulurmu tuwa. Weruh nyipati prastawa lelakon sambung lan uripmu. Siji Ali keluarga pusakisan kelawan Sekartaji Putri Noto ing Kediri. Wis lakonmu cara lakus ning gak tembok. Mergono sing ngene. Ing kowe kurang waspada. Manten temadon diijoli. Manten wadone diijoli. Dan lajeng putra ing Kediri. Kuwi jaman ana lakon Panji Semirang. Katuk wis barang. Lakon utawa ana lakon Sekartaji Parasrikma. Yang laku itu sambung
kedarang-darang uripe atas sing putra ratu ing Kediri nyandang lakon kang ora patrape disandang kiai iki ya mergo nglaburi tresnane nek ewo semono di lelakon-lelakon ing sajake kuwi nglarakne atine Sekartaji mungkin dan mergo siji Sekartaji procolek calon guru lakimu kowe mergo cinatet ini Bathara kula iki kudu jodohan utawa bebesanan lakon saka guru kabeh padha bingung kowe bisa ketemu lan Sekartaji nalika dene mbedal lakon dambuh asmara ndono kon jauh kabeh wong Jenggala Kediri padha seneng mergo besok bakal nurunke babon ratu ning jinonton lagu gitu selapan dino kowe ditanisi bojomu mergo bojomu nyidam bojomu nyidam wae ketos tetangisan kawan kowe aku yo ngerti mbok menawa saka girang lan selengmu lepat kowe lunga saka taman tambak boyo ninggalke bojomu ngupati wae ketos Satria kebak liwat bali tan antuk berkat ya kowe. Apa kesetan antuk kowe sing tinggal bojomu. Kowe bali malah nggawa wong wadon. Sing ayune ngembari Sekartaji. Ya wong semana Sekartaji ki mentok wayu. Kagesem lahir batin yo pilih melatih bojomu kurangane apa Sekartaji? Wong iki mung siji sing kurang pas foto. Wong lanang sing koksek kelawan wadon kuwi. Mung sak perkara pengagem. Bojomu mutah, ya bojo wayang mutah, kepengin duwe teman kaya sing diagem Sekartaji. Radul kowe wis remen. Terus namu rada sida karo Sekartaji. Terus sak pengagem. Ning kowe kudu eling. Pengagem Sekartaji kae ana wasiate aja nganti wal sapa janggane ning kowe meksa malah nyempolani Sekartaji alam lakon Sekartaji dodol jamu kowe ning mburi ra ngerti kowe eno wong wadon kowe nggawa kadang kajiane sing nyebut negaramu Hira wangrong ramping ngatek ding linjek-linjek isine jamu yo kuwi nglaburi katresnan ora kudu kedawa sing banget wis kaya iki. Wis semono ketemu lan kowe ya dirangkul. Ora bedane temanten anak. Lho ngono lakon kaya ngene. Satru Jenggala dijaluki popotan ya pesatan kanggo gayuh kepo-kepo. Lah kok bojomu duduk iki wis satru demblong. Kepok ya. Nuwun sewu. Apa? Sekartaji niku garwa kula apa garwa sampeyan? Ayo bojomu iki, bojomu. Nggih garwa kula to. Kula niku pun ikhlas kira lahir lan batin. Lho sampe sing ora duwe bojo kok petentang-peteng kaya padha ditaleni iki. Karepe napa? Oh. Dadi aku mau kowe iki mah tok anggap gawe keguyon kaya padha ditaleni petentang-peteng. Lah nggih napa mboten kok. Nek ngono kowe ikhlas. Nggih ikhlas lahir batin. Pakon kula cuma anu kayu cempok ngono ya Kang Mas. Dadi ngono didewene kaya padha ditaleni petentang. Kuwi jenenge utapu kesatiran dadak mindori gawe pisan dadi. Terus Bapak sing temene liya kuwi lumoyo. Sok-sokan rasen manah. Pumutu kaselak krungu. Napa sastran kula sing kanggo nggayuh cempaka punika? Serasanipun getih putih cemplak ingkang mapan ing Gunung Wilis.
Dadi kula supaya ngaturke getih putih memplak saka gunung Inggih. Wis kula teng mriki mung siswa. Murid. Akeh-akeh murid ora bakal bisa ngungguli kabisaning gurune. Ning nek kula dadi murid liya ya. Sing sampeyan jaluk getih putih memplak saka gunung Wilis. Iki nek ora kleru, kowe njaluk patine sedulurku Anom Resi Durga. Yo. Nggih. Allah, Kula niku namung sak demi lantaran. lantaran sapa sing den lantaran? Bathara sing murbeng jagat, nggih. Bathara kaitan kang suci kang ora salah manungsa. Nanging ingatku mesti dadi lan apik. Kini yo, dewa pemangsit kuwi supaya kabeh ngatur salah-salah kang ora berjanji ku jenenge guru Trapa. Ampun ngepataken kula nggih, nggih. Kula mboten meksa. Sampeyan kira mboten. Kan ngoten to, nggih. Ora maksane dikandhake ning ngarepe murid iki jenenge padha jauh. Sakit. Surat tutup. Sakawis dipun. Apa? Ayo balik. Balik. Kita nang kibo. Hando kamu tuh. Sikal. Nggih. Dadi iki kok tetep lagi. Kabeh kudu ngaturake sasane teng jeneng disebut kok. Nggih. Aku. Nggih. Aduh. Benar. Ayo. Ora trimo, aku ora kandung. Sing kok dibodo wae napa lenggen, nggih. Kumpul sepuh. Pun rapak kabeh bauku nggih. Apa pengin tak berung kupingmu? Tak rokok remplam. Tak betot silapmu, tak kerembus silapmu. Yo. Nek jadal aku kamu tuh. Songorang. Songori. Ayo. Masih betul. Isi dibaca. Kulo kudu ngaturke dikek-dekek mau. Nggih. Lumoyo. Ojo lara atimu aku numpak promo. Mergo kowe dudu menungso kesempurna. Nang sing gawe-gawe. Sama kamu. Sama kamu. Tuh. Tuh. Yo ngene iki. Ajimu iki. Saiki ora suti dari muridmu. Kondang nggih. Tekan sak antariksa. Nah, kok dinyek mung sak Handaka Putra. astripun Kula niku ora kalah ning ngalah. apa? Tak ajeni. Upami piyambakipun dibukuhi papan menika. Lho, ora nadar ora kau. Nggih. Kok Handaka Putra suwi iki? Berarti kok bekok galmu. Bonggo ya, Beng. Kok wani. Ayo pukul aku. Ayo. Ayo pukul. Ayo pukul aku. Hei, lumayo. Ayo pukul aku. Ayo. Ora subuh to, Beng. Ora sambut. Aku jatuh. Ayo. Pukul. Lho. Boten ya. Pukul. Dengkek umat. Asam urat umat. Ini lumayo. Iye. Piro-piro aku. Murid. Iwa semono aku sing ngajari dulur-dulurku. Nek ora kelakon kok. Tuke apa lagi? Yo. Tuke belum. Janji sing santen. Right. Mbok kasih ten koyo apa? Tak ukur. Bapak Resi Lumaya. Menawi to aduh. Sing agak ngono. Nggih. Mboten kok. Pun kesah. Menado. Oh, nado.
Saestenipun panjenengan kok wani napa mboten nek mboten usah ngoten niku. Piye to? Niku jenengan wantun apa mboten nak mboten wantun nggih pun mboten sak sumbar. Nak Mas Panji. Dawuh katimbalan kula. Nak sampeyan ikhlas. Bojo sampeyan ndang pasake te lemah kiting. Menawi kados mekaten kula nyuwun pamit badhe masaken garwa pos kados. Niki tetep kelakon kula dawuh Dewi Skatas. Nanging sing kula mboten trimah Handaka putra pundhak siya kali sampeyan. Wonten keparengipun kula badhe nyegat lampahipun Handaka putra. Kula timbang sepinten ngilmune. Menika laras kok. Romaos mangikit-ikit sarepeten semarah kula. Sareng kula ngertos panjenengan satipun taksih Handaka putra. Kula boten lila Gopo. Sampeyan kabeh tak ujug. Padha-padha nampa ilmu. Nggih. Pinggane ndok padha ndok didu. Pundi sing pecah? Monggo nggih. Angestipun. Ayo. Keparengan nyuwun dawuh. Kuwi menapa? Gusti Adipati Panjataka. Apa apik? Wah, to bos. Nggih. Bedano apa niku? Ora mangan opo-opo. Unjuk. Malah bias. Lah sing iki menapa panjenengan kok supaya kan tindakipun? Iki ora tak bacutke jawab pitakonmu. Budaya nih. Si keteku sih munggah tekan cengel. Keteku sih munggah tekan cengel. Iya. Sasampunipun mandhap saya paduan kok lajeng getihipun munggah ing menapa? Aku nggak sekumat ketika munggah ya sini iki. Kula aturi sareh. Iya sampun sok. Nawang gue tadi 10. Monggo kula aturi dawuh. Kersanipun para prajurit mangertos. Iya lu patrono itu mau sama bro. Kalih Bojo. Woi, Ini sampun seru-seru kok. sing gede pangapuramu nek aku semune ora lemes. Nggih, nggih. Ya merkono bab sambung marang warasan. Ketika menggoreng cengelmu kono bab mancing berkursu. Menapa saestu? Naliku aku nampa serat Ibrahim keng unine aku supaya swan ing lemah putih. Sampun Di paham. sini arep nampa ilmu anyar. Ya kuwi ji kembang cempokomu. Oh nggih. Iso gayuh kamu tren lan kuwo ngemudi negara ning diwiti. Nang diri sastra. Sastranipun wujud Biro bondo. Sito, Biro Sepi, Prawan lan Rondo. Gusti mu bangun bojone. Keblok, tiak, gedeg. Gedeg. Bojo di satrake. Asmara bangun boten gemblong boten ben. Gemblok. Al bojone diwenehi sastrane. Lho. Napa? Wes foto sini kono ya. Ora patut dinare karo Yang saya kadang. bareng tekan putih. Mas Tutu tebu sapi. ora kaputan. Lah lajeng menapa? Sing dijaluk getih putih memplak. Sopo Gunung Wilis. Gue ngerti waktu itu. Menapa? Wilumoyo njaluk pati ning pepundenmu. Yo ati kono sintri kono to. Keparat iki mesti jenur. Nggih. Iki mesti kaya kenyonyok rasane mergo tembungku. Murid-muride pira sekti ku nek rene tandang ngono. Sampun. Kabeh. Siapa jati? Yen perlu aja ngaglak sing pengarepan
apa sok balen sing tak butuhke ora mung kowe ning pangarsamu Handaka Putra. Kowe bisa ketemu Handaka Putra ning waton langkai Ora tes main para putra.